Bismillahirrahmanirrahim. Royan Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ala inna rajabah sak temene ora Rajab iki syahrullah, yaiku sahru wulane Gusti Allah. Faman sauma sapa sawan gelem poso minhu yauma idmanan wa ihtisaban, lamun sedina nglakoni poso rono ikhlas rono Gusti Allah taala, istaujaba alaihi ridwanallah akhbari, mongko Gusti Allah ngecap dadi kawulane Gusti Allah, dadi hambane Gusti Allah. Pun poso dereng Pak? Pun de poso dereng Pak? Aku lo tanglet nih ular itu. Nah ini kesempatan jenengan terserah waktu nenek tanggal setunggal niku dereng poso, terserah panjenengan. Pokoke ular Rejab poso sedina. Nek jenengan ikhlas sedina wae poso ing ular Rejab, mongko jenengan dicap karo Gusti Allah dan dihambane kawulane Gusti Allah. Otomatis oleh ridhone Gusti Allah. Nek Gusti Allah ridho, insyaallah selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. Poso sedina nyuwun sewu, pas kerjaane enteng, pas gak berat poso sedina. Nek saged ngoten. Saged Pak? Insyaallah sedina. Fadilah ngono dicap ditengeri ke Gusti Allah dadi hambane Gusti Allah. Nek gelem purun malih, waman utawi sapa saumal lamun poso salasan ayamin kelawan telung dino, yang jenengan longgar mari poso telung dino. Aufi min kulli bala'id dunya, mongko dislametno karo Gusti Allah saka bala'in dunya. Wa adzabal akhirah lan siksa neraka, sami kalau nglakoni jenengan gak nglakoni salat sunah mboten napa-napa ning poso telung dina ijole niki. Wal junudni lan dibebasno saka penyakit utawa gila. Sakniki kata tiyang gila mboten, Pak? Sakniki kata tiyang edan mboten? Edan jabatan, edan bondo, gila harta, gila jabatan, gila wanita. Kata mboten, Pak? Kok senyum ta Pak RT sampeyan aku. Nek jenengan gelem poso telung dina direksa dijaga ati panjenengan ora duwe penyakit gila, ya ora gila harta, gila tahta, gila wanita. Gila wanita oleh ning karo bojone dhewe. Ngoten lho Pak RT. Aja bojone wong. Ditambahne wal judami lan penyakit lepra. Enten mboten sakniki penyakit lepra nggih? Enten mboten sakniki jaman niki? Lepra jarang nggih menan nggih. Mboten enten. Nggih. Wal baratilan belang, insyaallah mboten enten. Wa min fitnatud dajjal lan fitnahid dajjal. Dajjal niku napa, Pak? Dajjal niku napa? Riwayat Dajjal niku anak turune Mbah Nabi Adam, cik menungso Pak niki yang diujo karo Gusti Allah panjang umur, besok akhir zaman bakal njluntungna menungso dhek ngaku pangeran iso nyiptakno swarga lan neraka. Iku besok akhir zaman. Tapi Dajjal yang zaman sakniki napa? Dajjal niku wong sing banget gorohe, wong sing gampang mblitukan, bujukan, ngapusi golek benere dhewe. Iku iso diaran anak turune Dajjal. Hati-hati Pak nggih. Kon jenengan mirsani wong senenge ngapusi kancane, ngapusi bolo-bolone, omonge akeh gelem ngapusi, dan iku termasuk anak turune Dajjal. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan jenengan gelem poso telung dina diselametno saka balain donya, siksa neraka, dibebasno saka penyakit gila, lepra, penyakit belang lan fitnah Dajjal. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut tasik kedik niki. Allahumma sholli ala Muhammad.
Lanjut tasik kedik niki. Wa man utawi sapa-sapane wong samalamun gelem poso sab'atal ayam lawan 7 dina. Ulikot anuhu sab'ata babul jahannam mongko ditutup apa pintu neraka jahanam. Pintu neraka kabeh pitu ditutup sangka wong sing gelem nglakoni poso Rejab 7 dina. Pak, nek jenengan kersa gelem poso 7 dina, mongko pintu neraka niku sing jumlahe 7 sap niku 7 lapis niku ditutup kangge jasate panjenengan. Otomatis mlebu neraka mboten. Neraka ditutupan Mbak Niwa. Nek neraka ditutup menungsa mlebu neraka mboten. Pokoknya jawab ta, Pak? Kok jenengan nuwun sewu, kula jenengan pas poso, hambane Gusti Allah poso 7 dina terakhir dina ke-7 niku sedo dipundhut Gusti Allah. Insyaallah selamat saka siksa neraka. Karena niki agunge wulan Rejab niki wulane Gusti Allah. Pintu neraka ditutup sedaya. Jajah panjenengan haram mlebu neraka. Diterusne maneh. Wa man samalan sapa wong gelem poso sama niyatin ayame kelawan 8 dina. Fatihat lahu akbatul akbabil jannah mongko dibuka apa 8 pintu-pintu surga ditambah dina malih Pak jenengan poso genepe 8 dina mongko pintu swarga terbuka kanggo panjenengan. Pun kantun jenengan Pak milih poso sedina 3 dina 7 dina apa 8 dina? Apa mboten Pak? Apa ini? Niku misale nek mboten kersa jenengan kok abot mergo penggawean minimal maca sholawat nek longgar malih nglakoni salat sunah wulan Rejab bar salat maghrib salat sunah 20 rakaat kaya salat tarawih ngoten niku bar Fatihah maca surah kabeh 10 salam insyaallah diselamatna saka balak donya lan siksa neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun nggih, pun sekedhik mawon neraske njelaske mengenai bab-bab keagungane wulan Rejab. Monggo kula jenengan saged nambah iman Islam, nguatno iman rada dipeksa sithik wulan Rejab niki minimal ngakeh-ngakeh maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo ndonga sareng Pak nggih. Doa bulan Rejab muga-muga Gusti Allah mbaraka sedayanipun. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadana wa ghfir lana dzunubana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadana wa ghfir lana dzunubana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana.